Salajengipun katur dumateng Bapak Lestari Gora. Sumangga kula aturaken. Matur nuwun wekdalipun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Dumateng sagunging para pinisepuh ingkang dahat kinabekten, dumateng panjenenganipun Bapak Rahayu Wiyono saha garwa dalasan keluarga, langkung-langkung panjenenganipun Bapak Patiyo Ahli Madya sesulih keluarga ageng pisan ingkang saestu winantu ing pakurmatan. Sagunging para rawuh, para lenggah kakung miwah putri ingkang bagya mulya, langkung rumiyin sumangga kita tansah ngaturaken raos puji syukur kita kunjuk dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, menggah sedaya kenikmatan ingkang sampun kaparingaken dumateng kita sehingga kita ing wekdal menika saged nyawiji mboten kirang setunggal punapa. Sholawat salam tansah kita aturaken dhateng Nabi kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat ugi penderek rias kalahipun ngantos dumugi akhir zaman sakmangke. Nun inggih bilih purwakaning atur kula bilih Ibu Hasnah Tarima dalasan keluarga kepareng sowan dhateng panjenenganipun Bapak Rahayu Wiyono saha garwa kanthi dipun niyataken silaturahim. Mboten katalumpen Bapak Ibu Hasnah Tarima saha keluarga ngaturaken atur salam taklim katur dumateng Bapak Rahayu Wiyono saha garwa kanthi dipun ikraraken atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bilih wigatosing atur ingkang salajengipun kula sak rombongan langkung-langkung Ibu Hasnah Tarima dalasan keluarga saestu nderek bingah inggih amargi panjenenganipun Bapak Rahayu Wiyono saha garwa sampun kepareng mahargya ngunduh mantu ugi mahargya boyong temanten ingkang kalajengaken sampun kepareng hanampi rawuhipun ugi hanampi sowanipun Ibu Hasnah Tarima sak rombongan kanthi paring pakurmatan ingkang saestu agung ingkang menika dipun aturaken agenging panuwun dumateng Bapak Rahayu Wiyono saha garwa. Wontene wigatosing sowan nuwun inggih bilih Ibu Hasnah Tarima dalasan keluarga lumantar kula kepareng badhe hamasrahaken sriatmaja penganten kekalih ingkang asesilih pun Bagus Pratu Maifan Aditya Pratama Le Ramadhani atmaja kakung panjenenganipun Bapak Rahayu Wiyono Ahli Madya saha Ibu Tuti Aryani ingkang pidalem RT sekawan RW Gangsal Gedongan Colo Madu Karanganyar Jawa Tengah ingkang sampun kadhawuhaken kalian Roro Ayu Meldaningsi Ahli Madya Keperawatan putra pawestri Bapak Muhammad Amin almarhum saha Ibu Hasnah Tarima ingkang pidalem Sungai Calendu RT setunggal RW 7 Jagong Malilingi Bantaeng Makassar Sulawesi Selatan. Bilih pengantin kekalih sampun hanindakaken
ijab kabul kala ben rikala dinten Sabtu Surya kaping 11 Januari 2026 wonten ing Sungai Calendu RT setunggal RW 7 Jagong Malilingi Bantaeng Makassar Sulawesi Selatan. Nggih alhamdulillah sasedanipun sampun kasembatan sampun kalampahan katindakaken kanthi sae mboten kirang setunggal punapa. Kasinggihan ingkang menika penganten kekalih kawula pasrahaken kawula aturaken sawetahipun dumateng Bapa Rahayu Wiyono saha garwa kanthi pangajap mugi-mugi sageta karengkuh kados putra putrinipun piyambak. Ingkang salajengipun dumateng Bapa Rahayu Wiyono saha garwa mugi kepareng paring pitedah-pitedah dumateng penganten kekalih. Mugi kepareng hanggula wentah kanthi sak sae-saenipun inggih tundhonipun samangke saged ndadosaken kesaenan anggenipun sami hanindakaken darmaning agesang lelumban wonten ing bebrayan agung samangke. Ugi tundhonipun sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Kinen matur bilih sowanipun Ibu Hasnah Tarima sak rombongan saestu dipun syarat saranani kanthi mbeta angsul-angsul ugi oleh-oleh cacah kathah ingkang sak sedaya kala wau mugi sageta ndadosaken kesaenan anggenipun sami bebesanan antawis keluarga ageng Bapa Rahayu Wiyono kalian keluarga ageng Ibu Hasnah Tarima. Ugi ambok bilih sowan kula sak rombongan namung dadosaken bot repotipun keluarga mriki saestu nyuwun agenging pangapunten. Ingkang salajengipun ambok bilih samangke pahargyan agung unduh mantu menika sampun paripurna. Kula sak rombongan nyuwun pamit badhe lumengser wangsul dhateng griya soang-soang. Namung kula tansah nyuwun tambahing donga pangestu dumateng Bapa Rahayu Wiyono dalasan para rawuh sak sedayanipun supados anggen kula sak rombongan wangsul samangke wonten ing margi tansah pikantuk berkah rahmahipun Allah Subhanahu wa taala. Mboten wonten alangan setunggal punapa kalis ing rumbeda nir ing sambikala ngantos dumugi griya malih. Dumateng sagunging para rawuh para lenggah kakung miwah putri ingkang minulya. Awu bilih mekaten menggah atur pasrah penganten lumantar kula saestu kathah klenta-klentuning atur kula tansah anglenggana inggih awit kiranging seserepan jubluking pangertosan ingkang menika kula tansah nyuwun agenging samudra pangaksama. Amba bilih mekaten akhiru kalam wa bila taufiq wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi